Halo guys, mae sampan enek sing jenenge pisang janten guys. Nah, kuwi nek jenenge pisang janten iki jan manfaate akeh guys. Kena digoreng, kena direbus sing setengah mateng ngono kae. Direbus enak, legi banget. Di apa niku tinggi isi Nogosari lho guys, kaya iki lho jenenge pisang janten lek nang omahku. Dadi ngene iki. Iki pisange turane manuk, turane burung. Iki kematengen guys. Kematengen ning uwit enggak ero. Terus akhirnya ya iki turane burung sampai meletek-meletek iki. Yang ini. Tapi alhamdulillah akeh yo sing sik kena digunakne. Iki gedang ini iki kena nggih ceriping. Dilek aku dumen guys nandur gedang iki. Nyoba guys jenenge lek omahku pisang janten. Iki lek kaya pisang liyane kan kadang mung kena tinggi buah. Lek iki jan tinggi sembuh barang-barang kena. Jan aku duwen guys iki guys. Wayah sing muda sing ngene iki. Urung patek mateng tenanan ngene iki. Matenge urung tenanan, mateng sik. Mateng ukur-ukur ngene iki. Iki enak-enake dikukus. Dikukus ki apa? Dikukus ki dang. Direbus. Terus direbus terus langsung mateng ngene iki. Langsung di hidang nih, langsung dimaem dadine. Legi banget guys gedang iki. Arane kayak naneme enak gampang urip. Jan gampang urip guys gedang sing iki. Gampang lemu. Kudu men dadine sing wayah sebelum mateng ini iki ndang tak rebus kadang ini iki digoreng guys. Digoreng mantap banget yuk kematangan ngene iki lho guys, ke apa jenenge? Ketuweken enggak ero, ketuweken di uwit ngono lho. Dadi niki ya kesuwen nang uwit wis kedisikan burung. Iki dadine kaya ngene iki. Didisiki burung iki. Dadi lek duwe gedang ngene iki ancen kudune iki sering diendangi lagi panggone nggih rajek mburi ngono guys. Adoh banget ngono guys. Sanding mae wong ngono. Nanti kayak sampai meletus mateng jane iki mending banget iki tinggi sembuh barang. Tapi yo kedisian burung campur meletek ke tuweken ndaro. Dadi yo malah mung kaya ngene iki. Gitu guys. Tipake burung. mangan tipake burung iki. Enggak apa-apa ya guys ya. Eman mubadir ngotimbangane. Lek ndak dimanfaatne iki jenenge iki ya rezeki ya guys ya. Wis sak rupan-rupan ya wis ngene iki ya iki kok dikukus. Mantap jijal guys. Jenenge lek omahku pisang janten. Mbok golek nang mae sampan apa jenenge wong siji desa iki mesti jeje nama. Ya.